Sanggun. Semonggo. Terus.
apa to awakku dhewe do Gusti atuh Jawa togong welas ono mringowak kayak suaranya Mas Mono. Kapan kasembadan jejeran wong ayu Matur suwun Kang Mas. Umpama wajane nggih nahkodo kok bingung kapal iso kapal gene ditumpaki yang ndro pancen rumah sana tumpak-tumpakan tanpa prau sasar ngelangi Mas ngelangi dan bebetri ora patek pinter jadi ngerayu ora patek pinter idam sari as lah kakuek sing lanang e. Iya. Kok Mas aku apekan ame beduk. Ngono, heeh, suaramu apik lho, Mas. Tarik, Mak. Nggih. Buka celok. Nggih. Sewamu wong manis tasah gumantil ing kantu ing ngene terang karo ngilo apa tik sira mas citra ribut terang mongko Kang Mas katresnanku Mirungkan keterusatan undangan aturakan supir rawos kesantan aturakan juga nonton bahkan kali dari kesantan Sumatera.
Iya, anten Mas Wanti. Mangkane Mas katarasan panasan kan bisa dinunggu sudah prasetyamu tak korepanake siwalan ragaku imbang ana katresnan Ayun-ayun minggahipun wonten imbang ana katresnan. nggih Mboten. sampun sapana mangi kan karo turu Ngono iku ndak irama apa? Kona Iya. oh angel kendange anu weton Suromenggolo Mas Lenenan. oi yen mamat jiak hameng karto jano kuning Iya. wedang kopine metu kandhani kok Iya. apik ya Mas. Enak. Halus Enak. gedene. Audionya apik lho Mas iki. Lu ST kok. Iya. Aku ya es teh kok Pak Mas Jae. Es teh kalau begini ST. Lah, iya, napa Ini ki aja? hasil dari youtuber kondang itu bayarane per bulane hasil YouTube. Hiper. Nah, nek kowe hiper Mas. Ora, Lah luwih sekabiane iki hiper. hiper mangan tok Lah, aku. iya. aku. Pacita. Iya.
mati kabeh Mas. Mbok tembaki kabeh. Iki warok modern. Oh iya, Pak. Warok zaman no ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya. Waduh, kaget lah. Kaget. Oh ya. Oh yo. Atos. Ya. Saya tua dengkeke. Arek ana wis enom. Alah lelaki juga ngono dengkeke umat. Alah. Ambek aku. Ngono kok ape? Ya pantes nek ditinggal bojomu Mas kandhani ya. Dudo Mbak, monggo nek ana wonten Mbah Buyut lho wis anu. Ngono. Inuman dhek durung ya. Nadyan ya urung Nadyan wadon miwah banyu
Suli. Akene lungguh kene. Omong-omong dikepenake. Oke wae. Ana ya Mas. Pancen perlu kanggone aku kowe. Wong lego aku arep tekan Mas. Apa-apa? Yen to pancen kowe cinta tresno aku. Ben kowe saya le percaya tak wangsuli coba takonono. Yen to mangan lawuhku lawuh tempe. Wis mestine aku yo lawuh tempe. Yen ben sehat ben esok aku dede. Wajibanku aku ngancani dede. Yen kok sithik wiran duwe duit. Cepet-cepet tak utangke. Utang meneh. Kepenak ra kepenak darling mati urip barengan selawase. Mas ngono. Tapi ku aja utang terus. Yo gak ngono kaya sepi utangake. Yen dong lungan bareng karo aku. Roh wong ayu ku kowe njur kepiye? Kabar pisan aku ra siwut blas. Tenane Paling-paling tak lirik sithik wae. masih rahmu metu mergo masuk angin. Apa kowe yo sago mijeti ngoroki nandakno preksano. Tak gosok tak keroki banjur tak pijeti nganti kowe mari. Yen dong dalan sikilku kesandung watu. Tak tampani watune tak sabi. Yen dong dalan ana priya cuwilik iki lho nggodho aku. Yen wong cilik tak tantang tak pentelengi. Yen tuadaan leyangan njur semaput. Cepet-cepet aku yo melu. Yo semaput aja. Lah anu emang mendadak Semaput ki aja ning dalan to. Lah piye kudu Mas? Ada yo Lah jare kowe iki cinta karo aku, jare tresno karo aku lho Mas. Jare aku piye jare kowe yo kudune nulungi aku. Kaget aku semaput ning dalan yo kudune mbok tulungi. Semaput ning dene kudune mbok tulungi. Alah, aku ape ngomong sithik tok ora di kesempatan. Ngene lho Dik, Dik Eni. Aku tau ngene kataku kari Mas. Nek ngono lho Dik Eni. Malah tau ngono ra sido dadi. Nganu Dik Eni. Angile. Akene lungguh kene. Omong-omong dikepenake. Oke wae. Pancen perlu kanggone aku kowe. Wong lego aku arep tekan Mas. Yen to pancen kowe tresnak aku. Ben kowe saya le percaya tak wangsuli coba takonono. Yen to mangan lawuhku lawuh tempe. Wis Riko mestine pacar aku artikel yo penting. lawuh tempe. Yen ben sehat ben esok aku dede. Kewajibanku aku ngancani dede. Yen to kok sithik wiran duwe duit dede. Cepet-cepet nonggo tak utang keriko. Munggah kene Dik. Kepenak ra kepenak darling mati urip barengan selawase. Yo tarik. Yen to lungan bareng karo aku. Roh wong ayu kowe njur kepiye? Babar pisan aku ra seneng blas. Lah nek sing iki Paling-paling mau lirik sithik wae. masih rahmu metu mergo masuk angin. Apa kowe yo sago ngaroki Mas? Rosok tak keroki banjur tak pijeti nganti kowe mari. Yen rancara kesikilku kesandung watu. Tak tampani watune tak suwabi. Yen nang dalan ana priya cilik nggodho aku ora gede. Yen wonge gedhi tak tantang tak tinggal mlayu. Itu pada anak leyangan njur semaput. Banjur aku ora melu semaput Dik. Ngomong aku nang Iki semaput. tak takoki pol-polan kudune dumerno. Ya. Malah tenan mati urip karo aku. Wani sumpah saksine langit bumi lho hek. Sing gak kasar rungokno pitakonku. Cinta aku sagur nglarani. Riseku dhisiki mati. Apa kowe sanggup mati dhisik? Ditakon aja aneh
mangsuli. Derek Tresno ditakoni ya bingungi lho iki lho Mas. Derek iki lho derek aku kok cetho. Kowe cetho lah kowe kok bingung dhewe lho. Nek ngono kowe mati dhewe aku tak urip dhewe. Aku wah. Aku rong sempet maca kowe wis ngono dhisik. Aku jane sing tak waca sing pol-polan iki sithik, Dik. Malah kowe ora kondo-kondo. Aduh, sadu. Sliramu rakyat kelingan janji tresno. Ya, oke, siap. Ora apa-apa. Heeh. Ya ora apa-apa, lha ki melu entuk 50 kok. Apa apa? Alah, tak Buacok salahno malah. sampe ngene sak. Aku kok gregeten. Aku mau duwe, ah. Gila ya. Nggih, monggo Oke. Mak Grum yang nyalong Flores. Semanggi. Amit. Ibu Sutarmi mangga derek mriki, Bu. Mangga. Padha abang ini mangga. Seliramu rakyat kelingan janji tresno nalika semono. Kandilane atiku piye aku manut sliramu yen arep takon isi atiku kabeh mau yo mung kanggo sliramu wong ayu sinawang tambah ayu yang kalingan aku ra bisa turu ayana nanti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku tambah lenung berbahagia selalu buat Mas Mono beserta sang istri. Langgeng sak lami-laminya. Wasai. La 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 la. Emer-emer. Dremen. Seliramu rakyat kelingan janji tresno nalika semanak. Ngapak ya, Dek, ngapak ya. Sih kita sih tansah rerenungan kaya mimpi amin tuna sakina rasa sesano upama pisah lawan seliramu pancen ora ono cari pisah lair lan Wong manis kandilane atiku piye aku
olahraga. Biasanya nek ape bal-balan kan pemanasan. Iki mau termasuk pemanasan. Belum tanding arek. Urung ngebengi. Urung Iya. jek kesel. Saya penggawean oleh. Bacot. Arek sediluk no. Matur suwun sanget Mas Mono. Terima kasih. HP karo ketinggalan ya.
alon-alon tok wong. Tak lillah Suli bocah ora gembek, ora nangisan.
Tru